kelebon rek. Piye iki bocah kuwi ora. Lah engko ora digugah nganti padang bocah iki ora. Eh Mbah, sinten sing rawuh niki? Mbah sinten sing rawuh? Ampun ganggu cah cilik niki tasik TK lho, nggih. Mbah. Halo, Mbah. Halo. Kok ngleboni dumateng lare menika sampean nyuwun apa, Mbah? Duit. Mbah, Mbah ramesakne cah cilik iso di ngono kuwi. Duite pinten, Mbah, duite? 200. Pinten? 200. 200. 200, Mbah. Nggih. Nggih. Nggih mangke kula caosi 200 ning jenengan medal saking niki nggih bocah niki mesake ne jiwa seni lho, Mbah. Nggih. Siap. Waduh. Apa enek priwangan muni siap? Ora wis. Nggih, Mbah, matur nuwun mang dongakne lare niki dadi lare ingkang soleh nggih, Mbah. Amin. Amin. Wah, wong bae sing lebone Islam iki ngerti amin barang. Nggih. Mugi-mugi lare niki dados generasi yang handal nggih, Mbah. Amin. Amin. Dados lare ingkang sehat lahir batin nggih, Mbah. Siap. Siap nggih. Mugi-mugi mangke pinaringan sukses sugih dhuwit nggih, Mbah. Oke. Nggih, heeh. Gandeng jenengan wis sugih dhuwit berarti rasa njaluk Pak Dalang nggih, Mbah. Aja ngono. Waduh. Aja ngono. Mbah, lek 200 mboten duwe upamane 100 jenengan nggih kersa, Mbah. Tambah 75. Tambah 75. Nggih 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 nggih. Ya Allah, Mbah, Mbah le luar biasa. Nggih nggih nggih. Ning jenengan saat ini mang medal nggih, Mbah. Dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu Pak Yoyo. Nah, wis sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, sampun. Nah, syukur. Nduk bir kita sehat, Nduk? Nggih, sugeng dalu. Aduh. Aduh, lek kemenyek. Matur nuwun wingi wis mbantu jurusan pedalangan malam Jumat Legen. Ayo berdharma untuk pedalangan. Heeh. Mergo calone ya dalang, dadi yen berdharma untuk pedalangan iki pas ya. Mbak Uca, berdama untuk pengrawit. Ayo. Kuwi Mbak Uca iki putrane Roko Mas ngene kadang kula Mas Wanto karo Mbak Rini. Yen ibumu mbiyen ya sok nyindeni Pak Cahyo lho. Napa nggih, Pak? Oh, nyuwun prisa karo ibumu, Bu Rini, nganti tekan Blitar Kediri nganjuk ngene ibumu mbiyen. Oh, kuwi tenan. Pamane terus klerek teng sak. Pak Yoyo ngoten wis pas, ngono tegese ada regenerasi silaturahim tidak terputus ngono lho, Nduk. Nggih, Pak. Iya, nggih. Sampe tepang kali kanca-kanca pengrawit. Dereng, Pak. Dereng. Dipun tepangaken ingkang kerbab menika Mas Edi Prasetyo. Nggih. Dene sampingipun. Waduh, iki wis mesake malah raine abang. Ayo. Ora iso abang. Ayo. Cah telu iki kudu nyonto karo kuwi mau lho, Budhe Warti, Budhe Migut. Kaya ngono kuwi. Ayo. Karo Budhe Minten kaya ngono kuwi piyai sepuh ning suarane sik jos kaya ngono kuwi. Lian nyinden suara apik iki pirang-pirang ning jaga awete swara iki sok-sok sing angel. Ya. Wis kencana cah telu arep nembang apa? Ayo. Ayo.
bertiga sing kira-kira apal. Ayo. Ayo. Sing nganggo jaipong ben rada anget. Hah? Tembangangan. Oh iya, tembangangan. Tembangangan dibawani sik. Ayo. Nah, kena nganggo asmarandana Semarangan, nganggo pangkur karyane bupatmi ya kena pilihan dhewe. Ayo aja rapat ning kene malah rapat ora. Ayo. Rinasa. Oke. Iki sing senior dhewe sapa iki? Ayo Bir, wis tuwek dhewe lho Bir. Ayo. Wis suwek lho ayo. Heeh, dhisik ana sik. Ayo. Kula jenenge tangkat kalih Masul Pak Yoyo. Sapa? Pak Masul Lomo. Ngopo? Masul jenengan milih sapa? Kula napa uca? Aku milih sapa sing ikhlas kono. Ayo. Sing penting mobilku ora kosong. Ayo. Wah, iya Mbah Wir malah. Yo, Bir. Ayo, Bir. Ayo terus, tolah-tolah malah orang. Sing umure sak ngisore Bir Gita pas apa iki? Mbak Ut saya semester pinten? Semester setunggal, Pak. Oh, padha karo Umi. Okay. Oh iya iya iya. Hmm. Ya wis lek ngono sucik, sucik. Ayo, sapa sing dhisik? Ayo. Ayo, sing menang dhisik. Ayo, Ji, Ro, Lu. Jreng. Nah. Oh, lah Umi urek kok ora. Ayo. Ji, Ro, Lu. Jreng. Nah. Sing menang sapa? Kulo, Pak. Usaha, wah iya sampean. Pancen bengi iki sampean ning panggung menangan. Ayo. Ayo. Yo, tresno. Ut. Biasane si teringgone neng buri kendang ya Pak. Pengiki deh maju. Ayo. Ayo guys. Wis kape ya moh padha karo kancane gile sing resik. Titen ana saya esuk lak saya maju iku. Ayo. Padhetno Mbak Utsa. Ayo. So yen sampean kerasan ning Madangkara Mbak Uca, tur nuwun sewu, mbuh pirang tahun bakal iso judu karo sapa wae grup Madangkara ngono sing mayang aku gratis. Oh, ngaten, Pak. Nek kudu milih iki salah siji.
liane sing nyiter ya. Lagi ta Pak Yoyo, Mas jeneng apa lho Mas? Mbok danga. Ya dek ndingklu karo nantang Alek piye wani ra Alek. Ayo. Ayo. Yo oper Umi Hafifah. Ngene. Yen wis rina enggalan tri kang katulung nah om sempurna apik kabeh. Heeh. Suarane apik kabeh, piyaine cantik kabeh, pinter ngedi busana ngadi sarira. Wah iya hebat. Monggo tembang kangen bertiga. Yo. Yo, dados.
sik lele, wah iki anake aja kluthuk iki. Wah. Rene bocah tek kendele kaya ngono, ya ampun. Aku neng Bularjo kok, wah jan entuk. Sinten asmane sinten? Mas Jasil. Hah? Jasir. Sinten? Jasir. Jasir. Jasir nggih. Oh, kelas pinten pun sekolah dereng? Pun. Kelas pinten? Kelas TK besar. TK besar. Lah, Masya Allah, cah semono wis kuwendele. Sampeyan bapake seniman to? Pak asmane sinten? Sukardi. Pak Sukardi. Tadi laras. Senes. Ibuke sinten asmane ibuke? Dari. Lali. Dari. Oh, nggih. Wah, cah semono nek kendel. Sampeyan joget ngene sing marahi sapa? Dikongkon apa karepe sampeyan dhewe iki mau? Ada yang menyuruh apa? Ada yang sampeyan dhewe aku pengin joget ngono. Jiwa seni. Hah? Jiwa seni. Wis ya. Oh, jiwa seni. Sampeyan duwe jiwa seni walaupun tidak ada yang memerintah akhirnya naik panggung dan joget hebat elok kowe lele. Wis ngene yen ngene Pak Dalang ternyuh. Niki ngertos niki napa? Duit. Hah, karo mbak-mbake lho ilang lho nggo ya. Piye nek sae ta kuwi? Nah iki lengen celanane sampe. Nah, dilebone sak se. Ya. Jan iki sing pinter mboke munggah panggung digaekni celana sing sae gedhi. Wah. Sip, ayo. Ah, wah elak iki bocah deh. Cah sik ing atase tik. TK besar lho. Wis iso golekne dhuwit mboke ayo. Om, eling Om. Yo, sing apik. Seneng kowe. Ngreok. Yo, Pak. Tandudududud. Ayo coba kaya apa. Bocah kuwi ora. Lah engko ora digugah nganti padang bocah engko ora. Mbah, sinten sing rawuh niki? Mbah sinten sing rawuh? Ampun ganggu cah cilik niki tasik TK lho, nggih. Mbah. Halo, Mbah. Halo. Kok ngleboni dumateng lare menika sampean nyuwun apa, Mbah? Duit. Mbah ramesakne cah cilik iso dadi ngono kuwi. Duwite pinten, Mbah, duwite? 200. Pinten? 200. 200. 200, Mbah. Nggih. Nggih mangke kula caosi 200 ning jenengan medal saking niki nggih bocah niki mesake ni jiwa seni lho, Mbah. Nggih. Siap. Waduh. Apa enek priwangan muni siap? Ora wis. Nggih, Mbah, matur nuwun mang dongakne lare niki dadi lare ingkang soleh nggih, Mbah. Amin. Amin. Wah, wong mbah sing mlebone Islam iki ngerti amin barang. Nggih. Mugi-mugi lare niki dados generasi yang handal nggih, Mbah. Amin. Amin. Dados lare ingkang sehat lahir batin nggih, Mbah. Siap. Siap nggih. Mugi-mugi mangke pinaringan sukses sugih dhuwit nggih, Mbah. Oke. Nggih, heeh.
gandeng jenengan wis sugih dhuwit berarti rasa njaluk Pak Dalang ya, Mbah. Aja ngono. Waduh. Aja ngono, Dek. Mbah, lek 200 mboten duwe upamane 100 jenengan nggih kersa, Mbah. Tambahi 75. Tambahi 75. Nggih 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 nggih. Ya Allah, Mbah, mbale luar biasa. Nggih nggih nggih. Ning jenengan sak iki mang medal nggih, Mbah. Nggih nggih nggih. Mriki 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 mriki. Ayo, tandet tandet de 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 de. Awas gulune, gulune awas. Suwo. Sampeyan arep ngopo? Lha arep ngopo? Duit. Hah? Duit. Duit niku doa, usaha, iman dan takwa. Ngoten nggih. 100 to wae mbah njaluke, 100 nggih. 100 napa pinten? Hah? 200. Hah? 200. Oh iya iya iya, nggih niki 200. Niki 200 nggih. Niki 200 to niki? 100 apa 200 iki? Hah? 100. 100. Apal men karo dhuwit sampean ora? Iki pira? 100. Nah, lha iki pira? 100. 100. 100 tambah 100 pira? 200. 200 nya 200. Heh. Nggih. Kurang ora? Nyonyo tak ibui nyonyo. Oh iya iya mesake ora nggih. Nggih. Wis dilebone sak ndak ceblok nggo. Nggih. Wah, luar biasa. Karo Pak Dalang rung salim lho, salim sik, ayo. Ayo. Nih, karo Pak Dalang salim. Iya. Ah. Muga-muga menjadi seniman handal hebat membawa nama besar Sukoharjo Makmur ya. Nggih. Iki karo anu, karo iki. Iki karo tante-tante salim iki, tante iki. Ayo. Karo tante-tante girang iki, ya. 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 Duk, gak apa jeneng iki le kok nduk. Ngopo kuwi? Duite aja diitung ning kono. Wah, wis. Wah, lah nggih. Lumayan entuk 400.000. Upamane tandur sak pedhote gegere lho, Le. Salim, heeh. Salim, nggih. Mbak Dian arep nambahi 100 ora apa-apa. Heeh. Hampir kita. Bu Kesi ben genep 500 tambahi 100 Bu Kesi, tambahi. Sele mandek sele tambahi. Ah, eh. Sik to Le aja kesusu-susu nampa dhuwit kok cepet eram. Alon-alon. Le, besok yang gede pengen dadi apa? Wong guyu. Dokter. Dokter pinter. Eh, katakoni kok Lar- pengen dadi dokter? Ayo. Kok pengen dadi dokter arep nyuntik sapa? Sinden. Wah. Wah, lah karena aku wis setel kok, Le. Ayo. Wah, iya pengen dadi dokter nyontek sinden, ya. Ya, aja bobo lo ya, aja mantuk ndelok wayang, so ben ngerti ceritane. Yo. Kare dhewe salim karo nenek, ayo salim nenek, ayo. Nenek Reno, ayo salim nenek, ayo, nggih. Matur nuwun, nyuwun tepuk tangan untuk generasi hebat. Iye, luar biasa Le. Nggih. Jos nggih. Jenengan ibuke? Wah, jenengan sugih niki mangke. Nggih, titip tole nggih. Ah, hebat matur nuwun. Ayo. Ah, hebat elok tenan ya, Mak. Heeh, bocah semono duwe kepanen, duwe kendelan sing kaya ngono. Ayo. Yo, gandeng iki wis 12 seprapat mbacutne gelaring cerita sing dikersake karo Pak Sunarjo ya kuwi Wahyu Darmo.